Assalamualaikum, sugeng pepanggihan wonten pawiyatan daring mapel basa Jawa. Tepangaken nami kula Hanifatul Azizah saged dipuntimbali Bu Hanif. Menika paugeran pelajaran daring basa Jawa kangge para siswa kedah dipun perhatosaken setunggal mbaka setunggal. Niki lho aturan pelajaran daring basa Jawa kanggo para siswa kudu digatekake siji mbaka siji. Menawi rumaos tasih bingung saged nyuwun pirsa kalih Bu Hanif lumantar grup kelas piyambak-piyambak. Yen rumangsa isih bingung, iso takok karo Bu Hanif lumantar grup kelas dewi-dewi. Ampun kesupen nggih, kedah merhatosaken unggah-ungguh nalika ngubungi guru lumantar SMS utawi WA. Wektunipun, basanipun, kedah ditepangan rumiyin, kedah salam rumiyin, sugeng enjang, siang, sonten, dalu, assalamualaikum, ampun ASS. Gunakaken tembung panyuwunan nun sewu Bu, badhe ngeten nun sewu, nun pambiyantunipun. Lajeng njlentrehaken keperluan badhe napa. Ingkang terakhir kedah matur nuwun. Menika materi semester setunggal. Cacahipun wonten gangsal. Setunggal tembang pangkur saking Serat Wedhatama, kaping kalih teks cerkak, kaping 3 teks pawarta, kaping sekawan teks deskriptif omah adat Jawa, lajeng ingkang pungkasan wonten aksara Jawa arupa sandangan manda swara. Sampun siaga? Pemanasan riyen nggih, salinan jeneng jangkepmu saka aksara Latin ning aksara Jawa. Oke, matur nuwun.